wonten bagian piyambak-piyambak. Senajana pemahaman kita menawi kiai itu mumpuni segalanya, tapi wonten yang lebih khususiah atau yang lebih fak di dalam bidang keulamaannya tersebut. Wonten sing ulama di bidang fikih, ya wonten ulama ingkang di bidang Quran, ya wonten ulama di bidang hadis juga wonten macam-macam kata naminipun ulama. Cuma kadang-kadang pemahaman kita itu nek ulama yang mumpuni segalanya, ngoten. Tapi nek kados dokter ngoten. Sakderengipun ngertos dokter umum kan dokter ya dokter. Padahal dokter itu wonten dokter umum, wonten dokter spesialis. Spesialis dokter itu dia macam-macam. Wonten THT, wonten spesialis jantung, wonten spesialis mata. Lan werni-werni sedayanipun sami menunjukkan nopo pangeran niku lho nggih, pangeran niku masyaallah nggih, ngoten tasik wonten sing boten tercatus. Jadi keilmuan sumber niku saking pangeran sedaya. Wong mengambil satu spesialis saja itu pirang tahun spesialis mata niku mawon pirang tahun, cuma utek gawenane pangeran. Jadi diwulak-walik, ditontoki, diamati, dicermati. Nah, dokter niku nggih ngoten, kebiasaan akhire lara iki kan ngoten. Nggih ngoten. Niku satu spesialis. Nggih. Nah ini sak awak niki spesialis pinten macem kabeh kan ngoten, masyaallah. Luasin mahkute pangeran mawon kita niku sampun takjub. Nah niki sing gawe sedanten niku malah luwih masyaallah. Terus ningali napa kemawon kita sandaraken kalian sing damel. Ningali napa kemawon kuasane pangeran, masyaallah. Nah, dokter spesialis tunggal ngoten mawon sugih ora karu-karuan. Pangeran itu spesialis sedayanipun. Berarti sugih mboten ukuran kan ngoten, lamun diitung kalian hitung-hitungan materi ngoten. Padahal akeh wong sing loro kadang-kadang tidak diobatkan waras krana marep nanggone pangeran. Pangeran ya ora njaluk bayaran blas. Sugine kados ngoten. Adapun tanda dari orang-orang yang tidak mencari kesenangan dunia dengan ilmunya, ulama-ulama akhirah, nggih. Jadi manggon nang dunya, ulama dunia dan akhirat. Tapi yang terpenting ulama itu adalah tujuan di dalam menyampaikan keilmuan tersebut sesuai dengan perintahnya Kanjeng Nabi dan mengikuti syariatnya Kanjeng Nabi. Jadi al ulama warasatul anbiya. Terus mengembangkan dan menyebarkan apa yang didapat dari Rasulullah, apa yang didapat dari Al-Qur'an. Jadi tanda dia wonten gangsal. Al-awwal fa'ilun bil ma'murah. Kalau ini terakhir niku sampun kula napa cukup gede. Jadi sadurunge menyampaikan ulama-ulama rumiyin itu menekankan dateng awake piyambak-piyambak. Jadi mulane diarani ilmu nafik niku minimal manfaati kagem awake dhewe. Minimal. Jadi segala teori keilmuan yang didapatkan dari beberapa kitab itu dilakoni sedaya.
haji ya muga-muga nang iso nglakoni haji wong pangeran kuwasa senajan sik ditutup ngenjang mugi-mugi mawon ngoten nggih. Dadi ngantos kula niku diceriosi Kiai Sepuh niku akhir sebelum beliau kapundhut niku sempat kecelakaan. Akhiripun ya ingat bahwasanya ibadah salate wong sahibul jabiran itu kan harus dengan penanganan khusus. Ngoten. Jadi saking dibangsulaken kalian pangeran supaya iso nglakoni carane salat sahibul jabira wong sing duweni diperban bagaimana sholatnya, cara berwudunya. Nah rata-rata nek mboten kelakon itu biasanya kan cuma teori. Niku disyukuri kali kiai-kiai sepuh. Aku ini lah iso praktekno ilmu to, iso ngamalno ilmu. Jadi sadurunge dipun sampaikan minimal piyambakipun nglampahi. Minimal piyambakipun nglampahi. Terus lampuna dituntut kalian pangeran kaburo maktan istilahipun kan ngoten. Kan Qur'ane jadi memerintahkan tapi tidak mengamalkan. Akeh tunggale. Mulakno raosipun penyampaian yang disampaikan dengan mendahulukan diri yang menyampaikan ini akan memberikan asar ke hati tiang-tiang sing nangkun itu sami kepiru yang sama mendengar lain. Jadi nurih ilmu niku krana wis diamalno akhire nek ditularno mancepe nanggone atine mustame kabeh. Jadi senajan sederhana cara penyampaiannya, tapi ketika waktunya mengamalkan itu diling ambek pangeran iki lho sunai wudu, iki lho nanggone carane wudu diling no sing titik-titik ilmu niku diilingno kalian pangeran. Niku botone nure ilmu supados nuntun dateng kita, madangi dateng kita sehingga saged ngelampahi atawi nyamalaken keilmuan sing wonten. Watariku mutahayyat, jadi meninggalkan apa yang menjadi larangan-larangan. Jadi minimal ketika di situ itu ketika berperang dengan hawa nafsunya. Jadi tuntutan yang terberat menjadi ilmu itu ketika tidak ada orang, ketika tidak orang yang melihatnya. Mulane sholat diwasi wong utawa sholat nang ngarepe wong niku beda. Mulane nek kepengin belajar khusyuk awale lak ngoten. Nek kepengin belajar khusyuk wis bayangno awakmu sholat kaya-kaya diwasi ambek wong sing paling sampean sungkani. Nek cara wong nom ngoten diwasi calon maratuwa utawa mantu nyaran diwasi maratuwa niku salate dikusuk-kusukno kan ngoten. Niku cara istilahnya. Niku kan carane ibadah itu kan macam-macam. Semuanya berproses. Semuanya berproses. Kita tidak bisa langsung instan tanpa adanya proses untuk mengamalkan, walaupun awal ketika mengamalkannya itu kurang betul. Tapi dengan adanya itu nanti akan menjadi suatu yang betul. Jadi
awal-awal nuwun sewu sing gelem nang masjid awal kadang-kadang kan perang nang wah kok diwasi kok koyo apa itu koyo riyak wae nang masjid itu perang nang gone atine perang jar nopo bisa direken awal sungkan ambek anake sebab anake nang kono ngejak nang masjid wae bapak senengane nang omah awal sungkan ambek anake suwe-suwe terbiasa boten terbiasa sungkan anake boten terbiasa dengan menata niatnya sendiri memang berproses Allah nek membuka hati hambanya niku dalane macem-macem kan ngoten. Yang kedua ya tali bil ilmi ala hasbi taqati wa yurhiqu fi ta'ati wa yatawaqqa fi ilmi yuksirul jidal. Dia memperhatikan ilmu menurut kadar kemampuannya. Ayat tani dia berpegangan ilmu sesuai dengan kemampuannya. Jadi kelas SD, nah ilmu ini kayak ngoten. SMP makin sampun menjadi pemuda lain lagi. Dan dia senang dengan adanya ketaatan. Wayarghibu fit ta'ati. Dia senang dengan keilmuannya itu adalah sebagai modal dia untuk bisa beribadah nanggone pangeran. Taat nanggone pangeran. Jadi dimodali. Apapun tanpa adanya ilmu itu kan kangelan. Ibadah nopo kemawon mestinya tidak lepas dari ilmunya yang berurusan kalian itu mesti dan dia menjaga anil ilmi bikasatil jidal dia mendapatkan ilmu sehingga dia menjadi pakar keilmuan tentang itu ya menjadi doktor dari keilmuan itu maka dia tidak untuk melayani perdebatan menjauhi perdebatan. Mongko niku Imam Syafi'i ya, menawi oleh takon itu karena untuk mendebat maka akan ditinggalkan oleh Imam Syafi'i. Boten remen Imam Syafi'i. Senajan Imam Syafi'i itu bisa mengalahkan enggak boten kerso. Kalau perdebatan itu untuk meluruskan kebenaran atau memahamkan sesuatu yang belum betul sehingga dia melenceng, mboten nopo-nopo. Tapi kalau untuk menuruti nafsunya saja, supaya dikatakan orang yang ahli di dalam itu semuanya, ini harus dijauhi. Ilmu itu gunanya kanggo nuntun. Ilmu itu kanggo ngilingaken, mboten kanggo nang kono sesuatu yang wah-wah. Nopo to sing dibanggakan niku nopo kan ngoten. Wong kabeh niku titipane pangeran. Titipane pangeran. Sehingga dosaken kita saged menguasai keilmuan itu kehendake pangeran. Ilmu yang ada niku dalam rangka mengukur diri kita. Sapa wong sing tambah keilmuane kok ora tambah parek nanggone pangeran, malah tambah nanggone ade nanggone pangeran. Nah, niki ingkang nguatosaken. Semakin kita banyak keilmuan kita, semakin apa? Menjadi modal untuk menata diri kita. Menjadi orang-orang yang punya ketawaduan dengan siapapun. Ya, tidak membedakan manapun. Jadi kadang-kadang orang ulama-ulama itu di dalam resepnya itu masing-masing wonten sing masya Allah. Karena orang sekarang itu kan rata-rata melihatnya itu kan dari segi penampilan.
nuwun sewu penampilan dengan gaya bajunya yang nuwun sewu ya. Jadi rumiyin Mbah Nawawi ngoten tindang tiyang. Mbah Nawawi niku priyantune mboten ngawaki menawi dari segi cerita kados ngoten. Wis ngajak santri ini, ayo derekno. Santri ini dikeken macak kados kiai, coba kabeh. Wah, akhirnya sampai tenggene panggenane undangan. Sing dimulyakno niku napa? Nggih santri niku monggo. Santri ini lak bingung katanya. Santri ini bingung. Jadi kita ini kadang-kadang melihat dari dohirnya, penampilan dohir itu. Maka ulama-ulama dahulu, kiai-kiai dahulu, ada yang senantiasa merakyat. Supaya nopo? Rakyat niku wong biasa niku mboten sungkan. Mboten sungkan oleh marek. Mboten sungkan oleh marek. Kadang keagungan dari apa itu, dari baju itu kadang-kadang membuat jarak. Ngantos Mbah Sinten iku Jember nggih ngoten. Daerah Kencong napa pundi niku Jemberipun. Ngoten. Pas piyambakipun tindak haji, ranten dalem niku borong sedanten. Omah iku kakak sing bolong. Santri-santri luas iku gak mentolo kan ngoten. Mboten mentolo nguasi omah kiai ini, nang kono niku ora layak. Istilah nang kono sakniki bedah rumah ngoten niku. Dibedah kali santri-santri niku, ayo nuntun bayahi tindak haji. Ya, ini bikin kejutan, ya, bikin kejutan. Wis pokoke bayahi rawuh, omah iki keturang rampung. Gila nggih rampung. Rawuh niku malah mular. Mboten remen, nek kita kan remen alhamdulillah kan ngoten. Mular, nangis. Kok dibongkar? Yai sampun bocor sedaya mboten layak. Nek ngene iki nek wapike kaya ngene iki anggarai wong-wong sing ora duwe iku gawe wedi nek mlebu omah. Nek atine sowan iku lak wedi. Sungkan. Kadang-kadang kursine keempuk atine lho niku bingung. Karena nopo? Karuan nek wong sugih ngoten nggih awale nggih nate melarat kan mboten kangelan nggih. Nah, apa sih mboten nate iku kan atene mlebu omah terus nang kono keramike sing nomor 1 kabeh, karpete wong kuwi ora ukuran. Masa wong mate kan nggih kadang-kadang niki bingung. Nah, kiai biyen ngoten niku nggih dipikiraken ngantos sak monten tawabuke masyaallah ngoten nggih. Terus lebih melihat mereka-mereka yang kadang-kadang niku minder, artinya sowan niku minder. Kepengin nang daleme kiai niku minder. Wah, kiai nang daleme kiai niku kaya niku Kiai Rumi kados ngoten niku begitu dekatnya kalian masyarakat. Begitu dekatnya kalian masyarakat. Mbah Fadl senori ngoten ya. Masa manten ngaji ngoten buka bingkil. Biasa. Nah kita sering lihat sebabnya bukan begini bingkir bah anak senori itu masa luar biasa, otodidak semuanya, bingkil iso, dandani radio iso, dia kata apa ngoten dalam jam sakit kiai biyen ku tekun mboten ukuran. Masyaallah. Ini ku. Yang ketiga, wasal satu ayat tabibah